Iponge jomplange Mas Danang. Kaya ngopo? Pacarku sing ayu dhewe gedhe suwange seneng nganggo klambi abang kain saka Jepang yen tak sawang kok merangsang jebul ranggo konde Oh, Pacarku sing bagus. ora lorok tok ngono. Ora tau nasu kulit. Ayo kowe iki malah ya Nganti kaya aspal. Aman wengi tak tunggu. Kapan pulang karo aku? Sok minggu ngarep. Sekat ngajeng. Ngeneni apa, Mas? sabar ayu aku mesti ngamar sliramu yen tak lamar oh yes iku jawabmu aku juga wis ora tahan pengen duduk di pelaminan berduaan oh yes oh no penak tenang sabar dan ayu aku mesti ngamar selira